Lho delokan ki lho teronge pokak. Kok niki lho. Iki enek meneh iki lho, Nduk. Lah iya. Iki lho. Wah kayak gitu. Heeh. Lor, golek terong pokak, Lor. Gorek terong pokak beli. Heeh. Endi beli? Apa iki lho? Lho delokan ki lho teronge pokak. Kok niki lho. Tapi pokake anu, Lor. Piye? Arang-arang. Arang-arang. Oh, gak patek gembel. Ya gak apa-apa. Heeh, ngene iki dipek ngene iki ya. Oh, sentuk wakeh. Wes iki ya. Lah kowe nggawe gunting kok ben penak beli. Lho gunting berarti iki nek dekekne iki ya. Tak gocekne. Ini ki. Oh, oke. Iya iya, heeh. Aman. Iya. Wakeh ya beli ya. Akeh ndelek-ndelek ae. Gesek iya. Nak ngene gesek. Kamaran. Wih. Oke. Lho, rek niki lho. Lah iki lho, mumpung sik digocekne babe ndang ketokno kae. Nang kae. Kae. Si. Nah, Kita. Oh. Deknya biar guntingnya deh. Nih. Tapi itu ki lho. Lah iya. Oh ini ki lho lah. Sembret. Iki enek meneh iki lho, Nduk. Lah iya. Iki lho, Lor. Wah kayak gitu. Heeh, tapi ya nganu. Ya ngene iki. Ya gur pira ngono. Ya iki arang-arang tapi kan panggahe entuk sak dompol-dompol. Untuk saiki iki. Wih, jan. Iki wakeh Hamid. Nah, weh. Lagi, rene lho. Sik. Heeh. Nah, pilih. Wakeh weh. Nang dhuwur kae beli. Nggih. Kae. Oh iya, sik tak telung nih. Sik tak ranjukne iso gak? Heeh. Sik tak sisih kene. Nah. Ini kita terong pokake gak enek ulure to, Buli? Gak enek. Gak koyo terong sing biasa ya. Gak enek. Oh, Boleh ora tau roh ya lek uler ning pokak ki. gung tau roh ya. Gung tau roh. Terong apa kae? Terong sing Jawa-Jawa ungu. kae, terong jangan kae. Heeh, terong ungu apa terong ijo? Heeh, kae ki nganu ning wite ki oke. Lah iya, gek ulure ulur kae. Dulu, ulur keket ya. Gila. Eh. Kita kok sak meneh iki lho. Hmm. Nih, wis oke kok wis. Wis. Lah iya kare. Dimasak wis. Heeh. Wis ayo. Ayo. Lur, bulik saiki arepe mitili terong pokake iki ngene Oh, iki. Iki kan nenek gagange iki lur, ngene ya. Terus iki dipitili teronge niki. Sing mendil-mendil niki lho lur, iki dipitili ngene iki. Ente wakeh beli ya. Akeh lho iki lho sakne anggitku saiki lho, Nduk. Lah iya. Ibake ya akeh ta. Mau ngarep ki golek dimasak. Senengane babe to beli. Seneng wong kentuki teri. Oh, ya cocok kok karo teri iki. Karo teri. Wah. Gurih-gurih nek akhire rasane. Buri-buri pet titik. Heeh. Tak pitilane sik lur, ki lur. Ya. Ikuti terus ki bulik mitil iki lur. Oke. Lur, teronge pokak karo bulik digeprek ngene iki. Sitok-sitok peloro-loro wis ngene iki engko lek mari. Lek digeprek ngene iki pokake. Piye beli? Engko lek dimasak ben enak. Terus engko kan iki engko gedhe-gesek karo teri telur. Dadi ben lemes ben enak anu lho, Lur. Oh iya. Ben krasa bumbune ben lebu. Lur. Eseng-eseng pokak iki wis gerung ngene iki, Lur. Apa ya beli? Lombok, brambang bawang wis ngene iki tok, Lur. Iki engko dirisi tomat dijegurne ning eseng-esengi Lur engko, Lur. Oke. Iki diulek sik, Lur. Kayak uyah beli ya. Heeh. Wis ngene. Lor, bumbune wis lembut, Lor. Beli. Marek ngene terus dimasak, Lor. Oke. Tomate dirisi ngene iki engko dijegurne eseng-esenge anu pokak. Iki karo laos barang, Lor, tak iris iki. Oke. Terine digoreng cilik, Lor. Oh, biar rada garing sithik napa beli? Nek titik. Goreng ngene, Lor.
Pokake digorne lor. Wih. Mantep ke. Kayak banyu lor, ben karo empuk lor. Enten tak anu niki kom, anu mateng. Karo bumbune ben ngresep bilik ya. Heeh. Laos, tomat, lombok digorne lor. Oke. Heeh, sini. Terine digorne lor. Kalian beli ya? Heeh. Oke. Tahu enak tenan iki. Heeh. Iki penyedap. Micin, gula titik digorne lor, ben mandak gurih lor. Oke. Wis mateng lor, nek sing kokak lor. Wis dintas, bismillahirrahmanirrahim. Sama arepnya apa beli? Ana gendeng kerupuk, Nduk. Kerupuk apa beli? Kerupuk pertolo. Pertolo. Ha, kok sawi iki, Nduk. Kok sawi. Wah, enak iki kok. Oh, enak Ibu, Lik seneng kerupuk ngene iki. Beh jan, warnane kok merah putih. Oh, iki tau bendera. Iya, iki lho delok. Goreng tahu lor. Tahunnya wis Mateng. mateng. Cinta Weh, sik. weh, tenang lur. Gaying. Mantep ta lur. Tempe tuh beli. Oh, goreng tempe. Tempe niki wis mateng lor, dikas. Yo, cinta sik. Ih. Lur, le masak, buli apa ki mau? Eseng-eseng kokak. Sing pokak. Terong poka, goreng kerupuk, Goreng goreng tempe tempe tahu wis rampung. Heeh. Saiki wis waktune babe karo buli madang lur. Iya, ndang madang sik. Monggo lur, melok madang iki lur. Weh, Ayo. pokake iki enek terine lur. Iya, Weh, mantep mantep. lur. Wis, ya, imbuh dhewe, imbuh dhewe. Oh, juga dhewe. Oke. Ah, segone jagung lur. Iya. Mantep lur. Terai. Iki pokake lur. Ih, jan. Paneh be? Tempe, Tahu. kerupuke kari-kari lur ya. Iya, engko disami. Wis. Heeh. Ndang beli. Heeh. Gentanan beli. Dhewe aku ya. Iya, njupuk dhewe. Wis pokoke sak Bebas, perlune, lek kurang, Bebas, Lur. kurang imbuh neh. Kurang imbuh neh. Imbuh dhe sak sire apa-apane akeh kok iki. Lah iya. Terine yo. Arang masake akeh. Wis, Lur, dan lur. Lah iya. Lur. bismillahirrahmanirrahim lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, mam lur. Enak. Heeh. Enak be. Lho lur teline lur. Gede-gede. Wah, mantep kuwi be. Mantep, heeh. Wah. Kejan. Orang buka dengan anak lur. Percaya. Kok dulur-dulur engko sing nang omah ya monggo dicoba resep ala Bulik ya. Apa yang lur? Pertolo. Enak. Mantap bebe. Mantep tenan lur. Iki dur ombak lur, tomat arep beli. Iki tomat ya lur. Heeh.
Mantap, mantap. Mantap, Lur. Kalem ae. Dinikmati. Kurang ya imbuh neh. Kromo ijo. Babe jan seneng banget karo kromo ijo, Lur. Trayo enak, Be. Heeh. Ora sampean tok. Kabeh seneng, Be. Enak tenan, Lur. Ditutup karo tahu, Lur. Iya. Kerupuk iki enak, Be. Wes. Iya. Kromo ijo. Betul. Enake piye, Be, Bu Li? Enak iku ya. Ganggur tenan. Alhamdulillah, Lur. Le madang babe karo Buli wis rampung. Babe karo Buli ndongake dulur-dulur kabeh neng ndi wae tetep diparingi seger waras sehat. Amin. Panjang umur ya, Lur ya. Amin. Gangsar lancar akeh rezekine. Amin. Tur berkah sekabehane, Lur. Amin. Wassalam, Lur. Matur Matur nuwun.